Ngomong-ngomong masalah barokah, zaman akhir iku akeh wong sing ora percaya barokah. Padahal barokah iku ana. Mulane ning ngene Quran ana dawuh barokna haulahu. Berarti barokah iku ana. Lah Allah nitipno barokah iku macem-macem. Ana ditipno ning watu kaya Hajar Aswad. Iku ya barokah, ana ditipno ning banyu. Kaya dene banyu jam-jam iku ya mengandung barokah. Termasuk ana sing barokah maneh iku asare wong-wong saleh. Asare wong-wong saleh. Zaman biyen iku ana kiai jenenge Ismail duwe anak dipegat karo anake wedok. Dipegat karo bojone. Akhire bingung anake dadi rondo. Golekno dudu kangelan. Terus sowan ning gone Mbah Hamid Pasuruan. Bareng sowan ning Mbah Hamid Pasuruan nyuwun kersane anake cepet jodoh. Mbah Hamid dawuh piye? Ora tak dongakno. Iki wae sarung. Engko nak turu kon nganggo kemulan anakmu ya. Akhire tenan sarunge Mbah Hamid iki diwehno bengi dienggo turu kemulan karo rondo anake Mbah Kiai Ismail mau. Lho kok ujug-ujug rino dilamar bocah Joko sugih ganteng pisan. Akhire itu jodoh. Iku jenenge sarung barokah. Sebab tau dienggo karo wong saleh rupane Mbah Hamid. Sing dadi pertanyaan iku sarunge sampai saiki iku ning endi? Kok sarunge ijen wis enak dienggo wong-wong sing rondo-rondo iku ben nang payu rabine. Nomor loro termasuk barokah iku ana. Biyen iku ana kiai jenenge Kiai Ahmad. Kiai Ahmad iki kiai gedhe. Apal hadis jutaan. Ngipi kepethuk karo pangeran niku ping 99. Kiai Ahmad mau ngipi kepethuk karo pangeran ping 99. Tapi meneng ae. Terus Syekh Ahmad iki inting-inting. Pokoke kapan aku ngipi neh, aku ape takon. Bareng apa inting-inting, pokoke diinting-inting lah ya. Bareng ngipi neh berarti genep 100 takon. Ning gone pangeran lewat ngipi. Gusti ngamal napa sing luwih cepet kangge marek dhateng panjenengan. Langsung dijawab qiraatul Quran. Iku maca Quran. Maca Quran niku bisa ndadekno parek marang Allah. Imam Ahmad ketakon nek Kiai Ahmad iki bifahmin au bi ghairi fahmin. Ngono iku kedahe paham napa mboten paham mboten napa-napa. Dadi kaya ae Imam Ahmad iki mikirno awak dhewe sing ora kulino paham masalah Quran. Cek bifahmin, cek bi ghairi fahmin, pokoke anggere gelem maca Quran bisa ndadekno awake parek karo aku. Lah sapa Kiai Ahmad iku? Kiai Ahmad iku nama lengkape iku Ahmad bin Hambal. Pak Ahmad bin Hambal kuwi duwe guru jenenge Imam Syafi'i. Karo Imam Syafi'i pernah diimpekno. Imam Syafi'i ku ngipi ketemu karo Kanjeng Nabi. Bareng ketemu karo Kanjeng Nabi, Imam Syafi'i dititipi salam kon nyampekno ning gone murite iku jenenge Ahmad bin Hambal. Walhasil terus Imam Syafi'i nulis surat, cara saiki nulis surat sing isine entuk salam saka Kanjeng Nabi.
Suwenenge ra karo-karuan terus diperintahno muride kon nyampekno surate ning gone Imam Ahmad lan disurati Imam Syafi'i. Walhasil bungahe ra karo-karuan Imam Ahmad iki mergo entuk salam kok Kanjeng Nabi. Saking bungahe Imam Ahmad bin Hambal iki kepengin hadiahi gurune. Apa yaiku rupane jubah, dadi jubah sing paling apik dibungkus dititipno ning gone muride mau aku titip iki sampekno kalian Mbah Kyai Syafi'i. Bareng disampaikno suwenenge ra karo-karuan Imam Syafi'i entuk hadiah saka muride jenenge Imam Ahmad bin Hambal. Nah, suatu hari Imam Syafi'i iki lara. Nah, Imam Syafi'i lara terus perintah anake, "Cung, dalem, Mbah. Aku jubono klambi sing lemari, hadiah saka muridku Ahmad bin Hambal. Engko terus kum banyu, banyune gawa rene tak ombene ben penyakitku diparingi mari." Bahasa Arabe tasafi. Ben paringi mari. Akhire dadi biyen wis ana jimat, dienggo jimat klambi karo Imam Hambali dienggo jimat. Terus saiki kok ana wong jarene nek duwe jimat iku musyrik. Berarti ku ngajine urung kok bab masalah jimat iku. Bareng diombe banyune ternyata diparingi mari. Dadi jubah iki asare wong saleh. Rupane Imam Ahmad iso dadi tamba mergo barokah. Malah siji dina ana wong kejinan, bareng ana wong kejinan budal ning gone Imam Ahmad njaluk sarengat ben diparingi mari. Imam Ahmad dawuh ngene, "Sepurane ya, aku ora ana wektune, aku gak iso rono. Wis iki wae tak gawani sandal." Ora diparingi mari tenan sandale Imam Ahmad digawa karo wong sing njaluk sarekat mau. Tok nggone wong sing ngawur kejin, sing kena jin iku langsung mari jine mlayu wedi. Legene sandal trima sandal wae kok wedi. Mergo sandal sing tau dienggo wong saleh. Dadi asare iku ana barokahe nek nggo nambani wong lara. Lah bareng Imam Ahmad Hambal iki kapundhut ana wong tiru-tiru. Ya wis iki sandalku gawa ora diparingi mari sing kena jin. Walhasil bareng sandale kiai sing tiru-tiru mau digawa, wonge sing kena jin ora tambah mari, tambah muring-muring ra karo-karuan. Mula barokah iku penting, barokah iku ana, barokah iku iso dihasilno saka labet-labete tipak-tipake asar-asare wong saleh. Semoga bermanfaat.